bebendu pepeteng tan kena ginira bang bang wetan bang bang wetan bang bang wetan semburato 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 sembah nuwun ya. Yang pertama dan yang terutama sing wis kepareng paring dana rasa paring hiburan marang kabeh warga masyarakat nenggih Bapak Sundaya. Mila langkung rumiyin nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Sundaya ya. Ngono ya Mak. Ingkang kembulan niat Pak Sundaya kariyan Bu Ervina iya ingkang lenggah ana ing Perum Bandarsari Raya Kelurahan Purwosari Magetan iya ngono ya Mak kaya ngono kuwi wis sawetara suwe panjenengane anggene komunikasi karo awake dhewe lumantar WA lumantar telepon sejatine sing dikersake Pak Sundaya ki sesuk bengi malam Minggu oh ngono gandeng aku sak kanca sesuk sowan ana ing Laladan Saradan mula panjenengane kersa maju sedina satemah bisa lumadi ing wengi iki malam Setu malam Setu mula ya awake dhewe wajib matur nuwun karo Bapak Sundaya sekalian Ibu Ervina Sagutrah iya Mak iya yo nadyanto petung wis dadi rembug wis rampung panjenengane lumantar telepon nalika semana ning ora marem yen durung ketemu karo cangik mula ya udakara sepinggu kepungkur panjenengane nyelake wektu rawuh ning Gubuk Kunjaten Karanganyar sing baku ya kuwi silaturahim iya dasare panjenengane pancen ngasta ana Laladan Jakarta Pusat ya panjenengane kuwi ngasta ning Kejaksaan Agung Jakarta mula arang-arang kondur mumpung wingi iki kondur banjur kepareng rawuh ning Gubuk Kunjaten Karanganyar pancen kaya mengkono wis piye to Nduk Pak Sundaya nggih kaya ngono ngasta ning Kejaksaan Agung ibu ya ngasta ning pemerintahan Magetan iya kakung putri kabeh wis opor bebek cukup awake dhewe ora mung cukup kepara malah turah mula iki ngene Nduk nuwun sewu manut dawuh sing ndak tampa sejarah ringkes iki sejatine diwiwiti saka nadar Duk rikala kawiwitan ing warsa 2011 ingkang Eyang Supangat iki kepareng ngendika lamun ta putra saking Bapak Sundaya ingkang angka 2 miyos utawa lair kakung bakale digelarake utawa ditanggapake Ringgit Purwa. Awit saka kemurahanipun Allah Subhanahu wa taala panyunipun Bapak Supangat dipun kabulaken pramila bengi iki utawa ratri iki diluwari apa kang dadi nadare kanthi nganakake pagelaran wayang kulit sedalu natas. Oh iya, awake dhewe ingkang piniji sowan.
kanthi panyuwunan marang purbane Allah Subhanahu wa taala sinengkuyung pangestu panjurung pandunganipun para sanak kadang pawong mitra, para pinisepuh adisepuh, para kiai alim ulama, muga-muga ingkang dipun khitanaken nenggih anak kula Muhammad Bagas Al Faruq ya dadi bocah sing soleh, dadi bocah sing mursid, bocah ingkang handal, bocah sing tangguh piguna tumraping keluarga, agama, budaya lan negara. Oh ngono ya Mak. Kaya ngono kuwi sing dikersakake karo Bapak Sundaya lan bengi iki wis diluwari apa kang dadi nadare, dadi wis ora ana sing utang lan ora ana sing keputangan, Nduk. Iya. Janjane piyayi ngluwari nadar ngene kena nggih conto, kena nggih patuladan kok Mak, tegese sing ditindakake dening Bapak Sundaya kuwi netepi tembung bawa leksana, tegese ora nglincati sabda kang wis kawedhar. Upamane kabeh para piyayi-piyayi mligine kang lenggah ana ing nduran pemerintahan kono kepareng netepi bawa leksana tanpa beda anggene ngluwari nadar kuwi mau tan wurunga anane bangsane dhewe mung ayom-ayem tentrem jenjem permanem. Iya Nduk, pancen bener kaya mangkono. Mula kaya ngene iki patut minangka conto, patut minangka tepa tuladha, dasare iki mapan ana ing perumahan. Iya, adate wayangan ki digelar ana ing desa, ana lapangan, ana ing halaman sing jembar utawa ana tengah dalan, racake piyayi sing kagungan kersa ki piyayi desa. Iya, ngono. Iki mau aku ya kaget, wah iki lek digelar ana perumahan, iki engko njur sing mirsani sapa? Mongko yen cara nggonku piyayi perumahan ki wis ora kersa peduli karo sing jenenge kabudayan wayang, apa meneh di suwun supaya melek sewengi iki wis abot merga sesuk kudu nyambut gawe, sesuk kudu sibuk, sesuk akeh pakaryan, mula rata-rata yen ning perumahan kuwi arep mirsani wayang kuwi mesti angel. Iya, ning nyatane ana ing perumahan Bandar Sari Raya iki beda Nduk karo perumahan liya-liyane. Nadyan aku batin engko sing nonton sapa, ning nyatane bareng awake dhewe wiwit bedol kayon miwiti pagelaran wayang kulit sing kepareng rawuh saya akeh malah ripalungguhane iki ndludak sing kepareng rawuh. Ini menjadi bukti bahwa ing Laladan Magetan tidak pandang bulu, mbuh kota, mbuh desa, mbuh kampung utawa perumahan, kabeh warga masyarakat adalah pecinta budaya Indonesia. Ngono ya Mak. Ngono kuwi dipelopori karo Bapak Sundaya. Dipelopori malah ngendikanipun nuwun sewu bapak-bapak panitia kaya to Pak Sudarsono ingkang saking Polres Magetan mau ning Laladan kene ning perumahan kene wayangan ya lagi pisan iki. Nggih ngoten nggih Pak nggih. Nah kuwi iya. Wis alhamdulillah iki mujudake sejarah sing besar ya Mak. Kaya ngono kuwi labu-labet sing ditindakake dening Bapak Sundaya dasare anggene kepengin ya kuwi ora mung nguri-uri ning urip-urip marang budaya wayang, maringi lantaran rezeki marang seniman, dalang, pengrawit, waranggana, bintang tamu, ya tenda uga apa kuwi jenenge panggung, sound system, genset, lan uga uba rampil liya-liyane catering kabeh entuk rezeki lantarane Pak Sundaya. Lan uga sinengkuyung kabeh para warga masyarakat pecinta wayang kulit Magetan. Bengi iki racake kabeh entuk panglipur, entuk ya kuwi pasugatan kanggo cegah wungon, ya merga saka jasa-jasane Pak Sundaya. Muga-muga saka kebecikane Pak Sundaya, merga saka labu-labete Pak Sundaya sing digelare ngrati iki dadi amal ingkang sae, amal ingkang barokah. Keluarga besar Pak Sundaya sekalian Ibu Ervina tansah manggih hayu rahayu durga mendak kala sirna yuwana basuki. Pinaringan murah rezeki ingkang melimpah ruwah kebak berkah, pinaringan panjang yuswa, pinaringan bagas waras adoh saka suker sakit, pinaringan tentrem lahir batin lan uga keselamatan donya tekan akhir. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ngono ya Mak. Pancen kaya mengkene iki anggone dana rasa, anggene sedekah Pak Sundaya. Bener kaya ngono. Lan uga awake dhewe wajib matur nuwun kelawan Bapak Lurah ing Purwosari kene Pak Rojab ing sampun kepareng menggerakkan para Bapak RW RT
yang terdiri dari 6 RT yang memengkon kene kepareng nyengkuyung Pak Sundaya. Ayo, hebat sangat luar biasa. Temenanan kok, Nduk. Minangka salam pambuka aku bakal ngaturake lelagon khusus kangge ingkang dipun khitanaken ingkang nembe dipun islamaken nenggih anak kula Muhammad Bagas Al Faruq. Larase pelok patete barang ya kuwi langgam ngger putraku. Oh ngono, sing nembang. Aku tak nyuwun pambiyantu karo ibune arek-arek. Oh, Bu Sukesi Rahayu. Khusus kagem ya kuwi ingkang dipun khitanaken. Ya, Mas Bagas. Ya dipun hormati langkung rumiyin nganggo srepeg durma men jumeneng, Ca. Ya, mangga.